Pon pa pon, guys. Ini doanya mancing supaya strike, guys ya. Plikiwir, iclikiwir. Iwak kecil ngliwir, iwak gede kandil. Plak plok, iwak endang ngeplok. Sing cilik mung delok, sing gede langsung ngeplok. Huh. Bebas, wis. Bismillahirrahmanirrahim. Plikiwir, icirkiwir. Iwak cilik ngacir, iwak gede kantil. Plak plok. Iwak endang ngeplok. Sing cilik mung delok, sing gede langsung ngeplok. Strike. Yes. Iclik kiwir. Iclik kiwir tenan. Wes aja iku ya iku. Wes. Aman wes. Kan jual. Udah.
Tidak perlu. Enggak usah hancur. Ikliwir, icilkiwir. Ya, wong mantra gue berhasil. Mantra betul. Sama lagi icikiwir, iwir, iwir. Icikiwir, kelimitir. Iwa kecil. Oh guys, lumayan guys. Icikiwir, iwir, iwir. Melintir. Pas tak video meneh. Engko tak juduli mantra jiging. Cikiwir, iwir-iwir.